Mas, gimana dengan istri yang suka merendahkan suaminya? Golek neh. Yo apa bojo sing kene senengane ngrendahne wong lanang. Golek neh. Wis gak butuh wong wedok ngono kuwi sak butuh. Lara, tatu ning ati, tatu ning ati. Ngene lho, Mbok De. Wong lanang ya asline duwe ati. Ora terus nggih logika. Wong lanang sing garai gampang lara ati yo mergo apa? Ora mergo awakmu dulu check out barang gak jelas, ora mergo terus awakmu njaluk nyalon, terus njaluk jajan, ora dudu kuwi. Sing garai gelo atine wong lanang, lara atine wong lanang ya gara-gara pitutur. Tak pituturmu halus lembut, biasa lah maksudku ora sing kasar. Apa meneh sampe ngrendahne, joh, wong lanang jas lara ati. Lah iso lah wong wedok iso ngomong sing biasa, apa meneh lembut. Joh, jalukmu apa? Panggah digas karo bojomu. Jajalan.